Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala al-hadiyah wal ishrun. Ute makalah kang kaping 1 lan 20 iku dawuh qala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuh syaqiya iblisu bi khamsati asya. Syaqiya celaka sapa iblis bi khamsati asya kang nglakoni 5 pira-pira perkara. Siji lam yukir bil dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis bidzambi kelawan dosa utawa salah. Elam ya tarif tegese ora ngaku sapa iblis bihi lan dzambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yandam lan ora ketun sapa iblis elam yahsan tegese ra tau susah sapa iblis ala dzambi ngatasi dosane iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis sing kata la mayalu mulauman nafsu yang awak dhewe iblis ala fi'lihi ngatasi nglakoni dzambi. Walam ya'zam tur ora tau niat, ora tau duwe rencana sapa iblis ala tobat ing ngatasi tobat. Wa qanata lan putus asa sapa iblis lafat qanata mimba bidoro bawata iba sing lafat babe doro bawata iba iso qanata iso qanita oleh putus asa min rahmatillah sang rahmati Allah taala. Wa saidalan bejo sapa Adamu Nabi Adam alaihi salam bi khamsati asya aklan 5 pira-pira perkara. Siji akor ngakoni sapa Adam, ngakoni sapa Adam bidampi lan dosa. Wa qala lan ucap sapa Adam, donga sapa Adam dedawan sapa Adam Rabbana zalamna anfusana. Rabbana do pengiran kita zalamna ngani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam taghfir lamun ora nyepura panjenengan lan maring kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak kita lan akunanna. Tektene ana sapa kita minal khosirin setengah sangke wong sing tuna kabeh sing kedon kabeh. Wa ana Aisyah lan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bi dzambi. Innal abda saat temene kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abd bi dzambi iklan dosane abd. Sumata ba mongko nuli tobat sapa abd. Taba mengkono bati sapa Allah alaihi ngatasi abad rawahu Syekh. Nomor 2 wana dima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dzambi ayi dzambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau nglakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta khati'atan. Manda sabane wong akhto asala sapa man khotiatan lan siji kesalahan. Aw atna bauto dosa sapa man dampan ing siji dosa, sumana dima mongko nuli gedhen sapa wong. Fawa mongko tawi nadem gedhen iku kafaratuhu minangka dadi kafare wong. Rawa mirwano hadis sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi. Nomor 3 wala manafsal. Lan maidu sapa Adam nafsahu ing awak dhewe Adam. Maidu to menyalahkan ala fi'li dzikal khoto'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Ala fi'li dzikal khoto'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan. Wa asra'alan agi-agi sapa Adam fi taubat ing dalam tobat. Oleh agi-agi bi taati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab tobat. Walam yaknit utawa walam yaknat samya saged fa'ila yaf'alu wa sing ngafalno fa'ala yaf'ilu lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmati Allah taala. Wal maqala asaniyatu wal ishrun aniku an Syakik al-Balkhi saking Syakik al-Balkhi rahimahullah. Wa wa Syakik al-Balkhi Ustadz Hatim al-Asam gurune Hatim al-Asam. Kila didhawuhna wong ngene. Karena ana apa sabab taubat iya apa sebab taubate Syakik al-Balkhi iku annahu sakmene Syakik al-Balkhi. Iku kana ana sapa Syakik min abnail aghnia setengah saking anak-anak wong sugih. Kharaja metu sapa Syakik li tijarati krana dagangan ila ardi Turki maring bumi Turki. Fatakhala mengko manjing sapa Syakik betan ing omah lil aslami kedhe pira-pira berhala. Faro'a mongko ningali sapa Syakik khadiman ing pembantu lil asnami kedhe pira-pira berhala fi ing dalem ben. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala ini. Qad halaqo kang temen-temen nyukur sapa khadim. Nyukur roksahu ing sirahe khadim wali khiyatahu lan jenggote khadim.
Faqala mongko ngucap sapa Syakikun Syakik lil khadim maring khadim ngucape innalaka sani an hayyan aliman qadiran. Innalaka satemene kedue sira sani an duwe pangeran kang gawe pencipta hayyan tur sugeng aliman tur alim pirsa qadiran tur sing kuwasa. Fa'bud mongko nyembah sira ing Allah sing sonek sing hayyun. Wala ta'bud ana nyembah sira hadil asnama ing ilah pira-pira berhala allati kang la taduru kang ora manfaati apa asnam wala tanfaulan la taduru kang ora madurati kang ora iso ngeki madarat apa asnam wala tanfaulan ora iso ngeki manfaat apa asnam. Faqala mongko jawab sapa abd sapa khadim pembantu teng gereja. Ingkana lamun ana apa alamru perkara iku kama kaya dene perkara takul kang ucap sira. Fawa mongkoti al hayyul qadir fawa mongkoti pangeran sing mbok arani al hayyul qadir. Iku qadirun dat sing kuwasa ala ayyar zuka. Entong rezekine sapa al hayyul qadir ka ing sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammalta. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira. Falima mongko krana apa tahammalta nanggung sira al masyaqqata ing repot-repot ilaha gunatumu maring kene ditijarati krana dagang. Fantaba mongko dadi sadar sapa Syakikun Syakik wa akhodalan tumatang sapa Syakik fi tariqi sudi ing dalem tariqah zuhud ing dalem dalan zuhud. Wakilan didhawono pengene kana ana apa sabab zuhdi sebab zuhud te Syakik iku ana. Sak temene Syakik ora aku ning ate sapa Syakik mamlukan ing budak mamluk riyen budak. Yang abu kang santai sapa mamluk dolanan sapa mamluk bisa manikusten ing dalam zaman paceklik. Wakana lan ana sapa anasu umume manusa mahzuni iku susah-susahno kabeh iklan anane paceklik. Dadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wakana nasu mahzuni nabi umumnya manusia saat itu susah. Faqala maka ngucap sapa Syakikun Syakik ma hadzal nasyat alladzi fika. Mau te apa iku hadan nasatu ta ikilah keceriaan alati kang fika kang dalem sira. Amata rono tora ningali sira mak ing perkara fika ing dalem ma. Rupane annasu minal jadal. Mak ing perkara fika ing ing lemah annasu te manusa minal jadal bisa ing pacekle. Wong susah kabeh kaya santai faqala maka ngucap sapa dalikal mamluk mungkono-mungkono budak. Wa ma aliya min dalik. Wa ma aliya lan ora melarat ing ata ing sing min dalika sing mungkono-mungkono kabeh. Wali maulaya lan iku tetep kedue wali maulaya lan iku tetep kedue bos ingsun qaryatun te perkampungan khalisatun kang murni yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu korona are iki minha sang hadil qarya utawa ma ing perkara nahta kang butuh kita nahnu ya kita ilahi maring ma fa antabamu kedadi eling sapa Syakikun Syakik wa qala lan ucap sapa Syakik ingkana lamun ana iku lima ya kedue pengucapan ingsun ingkana lamun ana iku lima wa qala lan ucap sapa Syakik ingkana lamun ana iku lima maring tuane utawa bendaharane ikilah bendahara napa bendarane hadal mamluk qaryatun te desa wa maulahu ta bendarane hadal mamluk makhlukun makhluk fakirun kang fakir. Suma inna hu mongko nuti sak temene hadal mamluk oleh saorane sapa hadal mamluk iku yahtamu. Iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki krana rezeki hadal mamluk. Pakai famo kok hale kaya apa yaliku patut. Apa ayah tama ento susah sapa al muslimu wong muslim di rezeki maring rezekine muslim toh wa maulaku. Utawi gendarane muslim iku konion kusuke kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hajja wal isrun. Jadi diterangkan iki iblis niku celaka karena 5 hal. Satu, dia tidak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa. Betul napa cara bahasa Indonesia itu? Napa? Menyesal. Dia tidak menyalahkan dirinya. Juga tidak punya rencana tobat. Terus dia putus asa dari rahmat Allah. Ya masyhur ya karena dosane iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus orang wong nandingi logikane pangeran kados iblis. Mane sampeyan nek iso goblok kae gak di logika kok tandingan. Iblis itu di logika tandingan. Nah cara pangeran kan semau gue, mergo pangeran ya faluma ya sa dadi. Iblis ke sujud ning Adam. Terjadi iblis logikanya pangeran itu salah.
materinya Adam itu dari tanah, berarti Adamnya lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu lebih bahaya kalau dalam ilmu hakikat aduk maksiat timbang menandingi logikanya pengiran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah mutus sesuatu, itu jenis syariat. Nak kira ngelakoni itu jenis fasik, no? Nak orang ngelakoni itu jenis fasik, ijek ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Labalain malik. Kalau dalam akidah Ahlussunnah Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al-mujma'ala itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mulane wong sing khusuk-khusuk iku sing luwih bahaya. Mulane cara ning daftar wali, itu wong khusuk luwih bahaya timbang wong beling. Wong beling kok mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kode ini di versi dhewe napa gadah versi dia. Itu cara wong khusuk kok kandhani makmum wong fasik usah mesti keberatan. Makmum fasik kok harus mosok super kok mabuk. Mosok super kok fasik padahal salat ngimami wong sakmono iki kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali, ada baik dalam dunia ubudiyah, ada baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah kalau Nabi mengesahkan, yes kita melok-melok darane napa? Sunah dan kula ya sering mangkel ke imam karena selera imam ini mboten padha wae kula, tapi mangkel-mangkel sithik wis sing khusyuk nemen kula ya mangkel. Mangsamu pangeran nampa salat perkara khusyuk, mung ditompone krana fadhole pangeran. Ya ambek sira khusyuk kula ya mangkel. Ngarep pangeran biasa niku. Akhire kula ambek imam sering mangkel. Tapi ya tetep kula mau dadi imam. Maksudnya yo ora gelem lho dadi imam. Guling-gilingan nak sholat makmum fasik itu sah. Kau teng Indonesia ini gue umum paling soleh jadi imam, paling ahli fikih jadi imam, paling bener jadi imam, termasuk paling ambisi jadi imam macam-macam. Jadi semacam-macam lah di dunia zaman akhir. Atau sing dibenum ya jadi apa? Imam. Tapi gue iling-ilingan nak imam itu sah asal memenuhi syarat rukun, rakutu soleh teman-teman. Iku dono wong alim sing dadi makmum. Jadi wong alim teng Indonesia ini pun bener, wonten standar ideal. Ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal dia nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, sapa sing paling fasih dites sih. Sing jenggoten jebule ora fasih. Sing muwete jebule fasih. Karena dites meneh dites fikih iki. Kiblat ku ndi? Gak roh. Tapi madhep kok. Ya jare wong akeh mulan berarti fikih jeblok. Wis istok alim, aku roh. Tahu tak tes nih Yomar Rasul kiblat, mulai terus. Iki jam kiblat. Boleh pinternya berko GPS semua itu kiblat. Jadi fakir luwe unggul. Terus tesnya waroi. Pernah nganggo sangu duit apa? Tak muni duit proposal apa? Mau kan yo repot. Mosok abang imam ya kira-kira ngetes tak duit, fakir waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik itu ridho. Jadi dites makmumnya. Yang paling senang sopo. Poinnya paling agak sopo. Orang khusyuk. Tapi yang khusyuk itu mangkel no. Kesengak biasanya. Nak ketemu wong itu sengak. Kondi koguri. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya itu dites, termasuk syarat imam. Nah kepengen yang standar ideal ini wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu Nah itu kalau dipraktekkan terjadi kegaduhan sosial karena
Kadang wis tuwa problemnya di qiraah. Biasane imam desa bertua-tua ora problemnya ning qiraah. Nah sing nom problemnya ning mlete. Sing khusuk biasane goblok. Wis nang ndi ngono. Ana wong khusuk piye ora seneng sinau. Dekne seneng bayangno pangeran nganggo versine. Repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dekne tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Oh, itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran. Nah khusuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lang fase ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fase kalah. Tapi kurang ajar pangeran. Biasane iku ngono, jarang wong khusuk ngalim. Repotnya isra khusuk ora ngalim, malah repot meneh. Iki semono pangeran gawe manusa ora sempurna. Lha iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Saya salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafadzno la ilaha illallah. Nah saya termasuk orang yang mempertahankan itu sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum wiling-wilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Kalau nanti mau makmum macam-macam, mulai kalau sing kecewa, sing mangkel, sing gerem macam-macam. Sampai kalau dulu aku berpikiran Gusti sholat kula dengan tompo itu jadi ya, sing didelok iku kula. Jadi serap penting imam sapa terus. Kula wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula numpak bis tapi sangu patas. Misale bisa macet ya apa tetep iso terusno perjalanan. Sing repot kan sangu tiket duit 4. Lagi jenis makmum ngono. Dadi tiket temu duit 4 wis ora nggo duit. Sekali bisa bobrok ya. Kayak iso terusno. Kowe ya ngono sekali imam rasa ke melok. Bener ono makmum wali. Seorang habib makmum wali. Ini makmum sholat Jumat mau orang pulau. Sewantai makmum. Jadi orang fakir gak sah Jumatan mau 40. Aku wong alim habib. Buatku pada karo wong sewu sah. Jadi akhirnya orang pulau ditambah sewu. Berarti pada karo Jumatan itu sah. Aku orang pulau. Jadi buatku itu sewu. Jadi oleh anu Jumatan kurang orang pulau tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya. Nah, pulau anda-anda itu tak hitung ku 100 orang pulau lagi saya ngesano Jumatan. Pulau kan nanti Jumatan pulau jadi pedalaman pribadi mereka, jadi ngebis mereka adalah zaman tahun pinten. Bapak mohon maaf, mohon di atas 2005 pulau mohon posisi tengaruhan. Bisa pulau itu meskipun ngerti nak lunga itu oleh namun jamak, tapi saya kepikiran Jumatan. Lalu Jumatan makmum orang pulau. Tapi ada itu sama ini gak ngergani imam. Cari imam kerungu pulau ada kan juga tersinggung gitu mengenai kok. Ngomong pulau, kira kalau ngaku kau ligus, tak anggap buat ligus minimal orang pulau atau orang pulau, sampai nggak saya kejuburan kata sapi kau ligus ngaku orang pulau, nak sago ya loro lah, jadi nak orang pulau lagi jadi roligur di Jawa, kita yang ngerti gitu, pulau niku, zaman niku santai sarang kali. Sarang ini ngawas mahali betul. Kalau saya imut betul, karena ngajinya mahali itu kita setelah Wahab biasanya setelah Mu'in, Fathul Wahab terus mahali. Itu dia ada. Karena dia ikhtiar. Memang kalau di fikih Syafi'i kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib ada dulu. Kalau betul ada, kalau ragil ada wajibnya rata-rata fikih. Tidak kapasitasnya sebagai orang alim fikih. Mau imam ini sakit. Mau coba Fatihah kok orang kelahiran saking awami, jadi sakit kan. Terus uang itu, uang kan, dinas siro, uang itu ketoran awang-awam, suka sakit kan. Sampai pulau rawang api, aneh cara kon ngetes tak lulus, no, kemudian pangeran, gue saking. Jadi mau coba Fatihah kok orang kelahiran saking. Aku sebenarnya gak mungkin ada pangeran mentolo, mentolo gak ngesano. Kayak gue ini lagi ngaji terus nulis suara panggilan terus kita pun nanti buta ke awal beripat. Gue ngaji terus terus beripat pun nanti buta lo awal beripat terus gue tomok sofa kan tetap paham. Wah itu kalau jadi guru mesti tombol sakit. Terus desanya itu taruh desa abangan. Jadi nak wudu murah kali mas. Orang menggon teran, murah kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo, 500 meter. Itu wudunya ini kali. Kalau rono itu agak sing wudu. Wono sing sarungan itu macam. Jadi kalau diselus, tidak mungkin pangeran gak ngesah lho. Paling serang kesarung lama fikih nak pangeran.
Kata gak mungkin rasanya. Akhirnya aku rakyat. Sing gua fakir dablek gua serap rakyat. Kalau ya ora fatwa mau cerita aku rakyat. Kalau rakyat ada berdasar empati, ya nopo? Berdasar empati. Ya ono fakir berdasar empati. Tapi sing gawe fakir kulo sampe rasa tanggung jawab. Kalau nak ketemu pangeran tanggung jawab. Yo wis akhirnya. Nah suatu saat saya baca kitab di kitab Tazkirun Nas juga banyak orang alim yang ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40. Karena Imam Ahmad bin Hambal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan, terus orang itu bilang berdasar dawai Nabi begini-begini jumlahnya harus sekian. Fawodi bahudukan saja. Dan Imam Ahmad itu marah besar, dia maki-maki sama yang tanya. Awas kalau kamu ulangi lagi mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan. Aku muni 40 mau ngegani Imam Syafi'i. Tapi nganti kue muni ono hadis itu tak maki-maki. Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya ya bilang nggak ada hadisnya meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni pola Rasulullah karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama kalau Imam Malik berpikir jamaatun dari kata jum'ah, dari kata jampun. Jampun itu kelompok. Ya, jampun maknanya kelompok. Terus dari kata jampun itu ada kata turunannya jum'ah, jamaah. Jika suka dalam jamaah itu aneh. Jamaah itu kan kelompok, wong loro. Makmum mbak imam jadi jamaah. Padahal akolul jam'i itu 3. Kalau nuruti sidik-sidik jamaah 3, karena ada nama Arab loro iku tasniyah. Nah telu iku jamaah. Tapi nak kowe salat jamaah loro kok kudu telu. Tapi loro iku ora pantes ning bab Jumat dari Imam Ahmad. Mergo Jumat itu dari kata jampun, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kila milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok, dari kata apa? Jamaah. Nah Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara gue demo sepantas sama 40. Rame-rame itu jel-jel itu nak wong kan lucu. Kayak ora di pengaruh 40 kan macam. Kemudian sak jamaah itu ngaji naso iku libat terus cara demo malaikat, aku mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrim. Kalau enggak kamu masukkan swarga repot. Nah sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh-aneh. Karena saya ini orang 100 tahun mesti ada wali. Jumatan baik kue orang 100 tahun mesti ada. Nah sementara yang diikuti Habib tadi 20 no sijak wis jelas ana waline lan jare dene wah sah ana aku. Lah jenengan iki kinten aku anggap ae hitung 1000. Berarti 1000. Jadi ini penting kalau aturaken terus kula nu saniki beberapa kali dimintai fatwa ini. Nah, terus ketiga, kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Saja ini kitab Syafi'i, saya ulang lagi kitab Syafi'i itu tidak se-ekstrim sing digantung khusyuk-khusyuk. Nah, misalnya ngenyak khusyuk rata-rata rapati iso ngaji, menang khusyuk. Kok gak sholat mesti istighfar. Darah ini pun mesti. Nah, istighfar kayak dosa. Dene ra iso nampa ruksa pangeran, nah istighfar ku gak wajib. Gak iso nampa niku guys. Wis kunane ku nang khusyuk ya nek goblok. Gak rasa protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Nanti kok kon pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali, Sayyidina Ali, nanti ketemu khusyuk untuk promosi tok. Harus kan harus mesti dipangan. Orang wani mana? Diumumno. Sopo sing kecerduan, sopo sing kelangan promosi tok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurang mau sida. Soale saiki nemu dhuwit 2000 ning dalan rawani nganggo. Karo kene to ana rokok enggak. Ya saiki logikane gampang. Misale tebu sak truk ceblok sitok. Tebu iku wae wong Gunung Kidul ceblok ning Banten. Kira-kira iku eling tebune sitok sing duwe baleni to. Lah nak balen iku tak kirang bensin marani isi. Marani tebu ceblok sitok to jagung. Terus
Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normal iku a'radu anhu sahibu. Umumnya sing duwe iku mesti wis a'radu iku enggak peduli. Maka bagi multakid yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Jika cerita mau waro itu gak gelmangan, ketemu yang Sayyidina Ali dimaki-maki. Inna minal waro ila suhton, sebagian waro itu mari kedini pengeran. Mereka dadine ta'annud, ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kue-kue ini, orang bodong fase jelas, barang fase. Dulu dia tak mulai dia bodong fase kira jelas, fase swasta, dia coba fase negeri. Misalnya Mustafa itu bawa korek pas nih masjid, atau pas mulai lali. Mungkin perokok rawani nganggo korek itu. Kemungkinannya dulu, dia waro, imam nganggo korek uang. Nomor loro suudon. Mustafa itu medit, nanti gue pamit biasanya tersinggung. Saiki kemungkinan waro itu ya kecilnya mau waro itu rokok, nyatanya rokok. Mau ada rokok kan sembarangan ya setan. Buat tenan bola ya rara yang kemkoran. Masa gue yang jadi beluk ya rara. Kan khilaf ulama yang rokok kan ekstrim, sisi tak darani boleh, sisi tak darani haram. Sing darani haram ku ketemu wong sing rokok iku ora tau menang debat. Pun masyhur. Rokok itu haram kok rokok. Lah yang ngerti nak haram ngene tak obong kan memusnahkan barang haram. Jadi memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Obong lho jadi kok. Maka hakikat saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu. Berarti satu rokok, satu pengurangan barang haram. Jadi sekarang no wasem. Perkara ini, coba misalnya rokok itu 10. Kalau nggak dirokok berarti barang haram tetap 10. Kalau kayak dirokok, berarti hakikat rokok mengurangi barang haram. Ini tak sekarang wasem. Perkara ini. Lu kalau ada dewi rajari, saya juga gak pernah ada orang tekai jelimet gitu. Lalu pengajian tentang kajian karena kayak wong alim, sitok rokok, sitok ora. Termasuk yang rokok itu banafek, beneran itu. Podo wong alim itu gejol-gejol kan, itu rokok apa? Haram apa rokok? Jadi si alim-alim kok, lah iya tak kurang, malah rata rokok utuh. Masuk akal. Mau cerita bilang, tapi melanjut kemana? Debat orang alim rugi, serang arah mana? Kesolat kok langsung wiridan, aku wiridan dengan dengan pangeran pada dengan temu, aku nanti dia dengan pangeran. Malah nak tengok-tengok seksinya mau ikut toh, luyuran nanti dia dengan pangeran, seksiku tuh di malah loro. Barno, aku ngalim barno, cuma demen isin ya. Serah usah debat wong alim, cuma isin. Cuma ya orang ojo del teman-teman kadang ya orang fasik malah ya kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot. Karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Maksudnya sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nak wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu, sehingga memang enggak bagus untuk konteks ibadah itu tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dia itu, aku nara wiridan kok dibenci pangeran, aku nara tahajud kok dibenci pangeran, aku nara istighfar kok ora disepuro pangeran, itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ra ngalim ya, ada pembatasan. Nak wong alim ndak. Dene nak pas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepura jenengan iku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap di sepuro pangeran. Alasane Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Kawan lagi Allah nyepuro itu berdasar masyiah, ora berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam apa tahu donga ihdinas siratal mustaqim. Wong dene cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah rumah berdasar dia dongo sih atau berdasar maksiatullah. Maksiatullah. Karena misalnya untuk hidayah berdasar dongo sih Umar dongo sih ihdinas siratal mustaqim cek kafir pokok dongo. Paham ya kalau maksud?
Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin. Enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan Allah ya fa'alu. Sehingga wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuwatire nak jadi keyakinan di duwe ku syaratnya dosa. Terus Cina kudu akeh ada gak dosa. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap wali, meskipun boleh bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dawuh, anggere wong alim mesti wali, nak wali ra mesti alim. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat. Kayak kula ngoten niku ya srawani ndongakno wong elek tapi ya srawani ra jelas. Karena orang alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illah. Tapi kok takok donga penting ta ya jawabe penting. Istighfar penting ta ya penting. Ketika orang istighfar merasa aku disepuro pangeran syaratnya nak aku ngamuk mesti. Allah iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar. Misalnya ana wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikeki ngombe disepuro ta. Disepuro iku istighfar apa ngekeki ngombe asu. Ini malah ana wong disepuro pangeran malah kasusnya unik. Ape zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau asidor kok dadekno di. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya matur roti, ya nrimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, orang alim ya ngamuk. Lho ora iso pengiran dipaksa nampa, nek pengiran kersane ditampa, nek ora ya di toh. Itu konsisten. Cara nifati Allah itu konsisten. Lah nek orang alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditampa pengiran. Kowe ora tau istighfar, para kafir. Makanya Abu Yazid Al-Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya, tentunya kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus, karena dia seorang wali besar tanya, ya Allah lalu yang setingkat saya itu siapa? Oh, sing makom kados kula niku sing jawabe pangeran kira-kira ngene. Mbok jawab pikir ora takok, kowe ora wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawab piye wong dene ra nabi. Ora wali kok takok wali. Ngrandel lah wis. Cangkeman. Jawab Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu. Abu Yazid kota, niku tilam kula salat. Wis salat aku tenan, aku kan aku wedinan. Tinggal aku nurono rahmat iku mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nak kancang muslim turu ngerti aku apian, dia nerang nak turu lah tetap aku apian. Mana apa mesti tinggal turu, mergo dene. Ternyata sing turu makom pengiran apian. Aku istighfar yang untuk rahmat, orang yang untuk rahmat, soalnya pengiran apian. Aku senang begini. Aminah Maghrib dia itu merasa aman dari rekodoyaku maksudnya. Dia ini happy, aku happy. Orang koyok gue ribet ya. Tapi aku yang niru ora oleh, kemudian cara berpikir yo ora walimu mergo kakek ibadah wis iku terus aku ya ben. Lah aku makomku sing iku paham, kira usah niru. Jadi kemana makomku rival Abu Yazid lah kemana. Lah kowe salam sing kabeh mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngakui itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin fi'lullah itu tidak perlu ala. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw Muhammad senajan to kowe kekasihku nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud suweneng. Mengkaji Nabi kekasih pangeran. Ketika Allah dengan dua sifatnya, ya Nabi senang mawon. Barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Kalau Allah nak ngersakno pirawe. Ini betul. Anak Abu Jahal Ikrimah Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan. Lha umpama kowe nggih karangan kitab, terus karangan ini syaratnya wong untuk hidayah kudu tahajud. Syaratnya untuk hidayat kudu istighfar. Pemenang aku jadi ahli wiridan. Syaratnya mau coba lah pun saya. Oh mau coba era tahu kok. Wong karuan kafir kok untuk hidayat untuk syarat no.
istighfar karuan kafir. Tapi nak kowe muni ngene, hidayat itu wilayah pangeran. Allah bisa saja memberi hidayat orang yang sedang kafir. Wong kafir itu masih ada. Nah, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nanti itu mau mati kaum ini farindakum layalan. Ya Allah, kaumku sing kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau donga njaluk hidayah. Ya ben kowe roh dadi bedane wong alim mbek wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Jadi orang khusyuk ini biasa duha terus duit akeh. Oh mesti, aku rezekiku akeh jog sering duha. Kemudian untuk ijazah itu. Wah itu kenapa kena? Popo, aku jog motor hizib, santet rata. Padahal hakikatnya banyak orang yang nyantet. Aneh-aneh. Zaman ke motor hizib, selamat kan selamat wae, tapi jog sering motor hizib, sama kan selamat tuh mereka sering motor hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Lah si tukang nyantet ya sabenan wae ana. Gak mandi, aku yakin wis gak mandi. Sing santri wis ra wiridan berarti gak jatuh, cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik ku jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang poso geni. Saya kan bodoh, cukup deh ya. Konsultasi jalur transfer, wah itu serangan. Lagi ya bodoh aja belum pidato nanti dua, ya bodoh ramadi ini ketemu. Bulan bicara mau coba mau tolak santai, berkali si yakin terus bodoh ramadi ini. Ben awalnya faluma ya sah. Sudah syarat mau coba mau dan semua. Misalnya mau kue ramadi kono yo ramadi. Ya tak balik malah, jadi wong ibu ada wong alim, wong alim paling jujur nih sifatnya apa. Lain apa nak ngedikan watil kalam tal nadri bualinas wama yakiluha illal alim. Aku gawe contoh, seni sofaham wong alim itu kan orang alim itu paling jujur nih. Senajan contoh ya kadang saya nak ide, tapi dia ini dua satu sifat paling jujur. Ini kok punya nyifati Allah itu loro ya nyifati ad-daru an-nafi. Al-Ghafir ya Al-Muntakim. Allah iso nyepuro iso. Nah, kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kayak kowe misalnya Imam Thariqah istighfar terus. Kowe sing di sepuro iku ya kelompokmu tok liyane. Ora pati disepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepi ya, napa? Sepi. Kayak kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak kira alim. Terus bojoku tak jak kulon ra gelem dilaknati malaikat nganti esuk ngene. Yo gak mikir iso wae dilaknati pangeran iku kowe. Wong bedino gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Iso wae pangeran laknati kowe. Wong karuan bedino gelem kok bedino ngejak iku kowe bedino ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gedhe kok bojo mayu kowe elek. Pangeran maklumi. Nek dikon dijak wong elek iku ra seneng. Dong. Awas kena ora dipaham ora paham. Isoe pangeran maklumi, kalau wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedina selayani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat bal malaika. Kata tujumu itu dijak sing lanang ra gelem dilanati malaikat ganti esuk. Lho iso wae dilanati pangeran ku, mergo pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tahu gelem wis luar biasa. Jadi iki kon gelem terus gak muntah-muntah sak. Rumangsamu kawulane pangeran beda, apa ya karo Allah ya pangerane cawe itu iku. Iso wae Allah maklumi, napa? Bener do, njen wong iki elek ora penak. Enak wae terus dolan dalil. Jadi maksudnya kanjeng Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono. Tapi nang kowe terus over kan mesti pengen lalu sebul muktajin gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe ojo geman tukang laknat wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat al-Ghafur, al-Muntakim, ad-Daru, an-Nafi. Itu harus kita tetapkan. Ane walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngaku. Meskipun kita tidak siap.
Ya kadang rahasia betul misalnya kowe kurung kabar, aku neng kowe nyekso, neng musom tak sepuro. Kowe siap ta orang misalnya kurung kabar kowe. Tapi nek wong alim kudu sami'na wa ata'na. Dan musom yo kawulane Allah, berat untuk rahmate Allah. Kowe yo kawulane Allah, berat untuk azab pangeran. Ora iso to dikte pangeran. Jangan baik pulau tok pasti. Sampai pulau sing oke musom. Lho pangeran sih kok intervensi. Ora iso. Iku wong alim. Saiki wong alim bang pakai sing sepihak. Itu kudu di PHK, ora oleh dadi wong alim. Wong alim berapa? Sepihak. Nah, terus cerita berikutnya tentang sakit kalkal. Kados kula di guru bangun bapak kula piyambak ora tau susah seneng. Karena susah itu keampuhan. Ada orang sufi-sufi susah itu keampuhan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu saling rumah Rogen istaka Ioma. Rasa dikai kejuburan disilai. Ndak menjan manusa kan makome untuk silian. Tak silai omah. Ning kono ku ape ngombe ya iso, mangan iso gratis. Terus ning omah iku ketok brutu. Ketok brutu kan menyinggung saya wis disilai gak bayar brutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakit al-Balfi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sadat, waya atfal. Masuk wali itu ada waya atfal, terus nenggolnya manakib ono wali jadi wali nomor atfal. Atfal itu jamaah tiflun, tiflun itu ke anak-anak. Sakit al-Balhi itu jadi wali itu mau iktibar itu ngambil pelajaran. Dia itu masuk kampung sing wong cek kemiskinan. Mereka ono jadak, ono pajak. Wong kabeh itu susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri ya budak, terima budak. Budak itu ceria. Dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pajak kayak kok happy. Terus dia jawab, aku duit bos, duit tuan, sing di satu perkampungan khusus. Nek kono iku ana bustan, ana basatin, ana kan ada mriki niku kebun. Sing aku anggere nesu terus mangan ning kono ae. Akhirnya satu pun nangis, lha iya. Aku di pangeran sing serba mencu. Kok neng dunia susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku di tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlaq. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngregani pengen. Jadi sini ini dibutuhkan sifat tufulias. Kok caci cilik dolanan kok mangan yo mangan, dolanan kok ayatus ya atus gak mikir. Ya kudune wali-wali ning bumi ini Allah ya ngono aja mikir rezeki. Wali kok boleh gaji tetap. Wali kok daftar PPN, daftar penyuluh. Itu ya abot jadi wali. Wali kok boleh gaji apa? Tetap. Amit. Maksudnya ya oleh jadi orang muslim biasa, tapi rasa daftar. Kalau cara sekretaris saya tak tolak awal. Gak sah. Jadi orang butuh diisin gitu. Nah, kalau pulang lu arpe ya kadang susah. Kalau di murid sampean ya susah. Pulang ya ini ya honor alim-alim. Tapi nah ini kaulane pangeran. Terus pangeran nyepuro kowe ngekeki ganjaran kowe ora berdasar paham, berdasar faktor. Jadi ra paham lah nek fadhile pangeran turun ya dihitung wong paham. Sekali aku meyakini orang arah untuk ganjaran mau ngaji ra paham. Berarti aku dikte pangeran. Gusti jenengan ojo gaji santri sing ora paham. Ya pangeran tetap ya faluma. Yes. Dan kalau suwun ya sama apa para pangeran tetapkan Allah sebagai zat yang bersifat bebas. Allah tetap ya falu. Soal kue jaluk ya jaluk wae berdasar fadli Allah Subhanahu wa taala. Mana kita ahli sunnah ya fa iyu adib fa iyu sibna fa bi mahdil fadli wa iyu adib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadli Allah. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilan. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita agak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk surga atas nama adilnya Allah. Oke kok isom bis surga ya berdasar apa saja? Saya kira tak bedai. Terutama sing mangane akeh kok rugen mangane akeh. Mangane akeh tahu rabi ping pindho. Ning donya sudah banyak bikin kegah. Saya kira ini misalnya. Gak umumnya UMR ya, UMR ning Bantul bro, UMR ning Bantul bro sih. Bro,
1 juta 1.400.000. Saya hitung wae. Itu namanya piro? Entel lho. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah kos-kosan paling elek ya sak bulan. Yang sing standar SSS itu. Ya itu nek ben kira kok dole pengen. Kok sak bulan. 300. Terus mangan misalnya kos Sekali makan. sekolah dulu sekali makan. Berarti kira-kira sak bulan. Kan mau kos-kosan berapa? 300. Mangan sak bulan umumnya wong. Semua tengah elek kok asik. 1.500. 1.500.000. Terus kowe, terus PNS itu sedina kerjane lho. Jam 8 sampai itu. Gak umum. Senajan contohnya kantor biasanya udah mau koran untuk ngerumpi. 8 jam. Sing kerja 8 jam sampai pemerintah bantu lho bayar 1 jam atau iku beragam misalnya kadang-kadang turun ning gone istana bupati ning gone kantor kabupaten ora lah. Nganggo mobil dinas ya ora. Lah saiki kowe iku dadi kawulane pangeran, mau kon salat 5 waktu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe ora disiksa kok adone. Maksudnya ngene. Nak njuk ibadah iku pantes ora mlebu swarga. Jadi misalnya pangeran nang mlebu swarga, Gusti kula mau salat nang mlebu swarga. Ngamal sakmono ora cukup mlebu swarga. Entek. Jadi justru berdasar adile pangeran swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun sujud yo 80. Tadi kalau untuk pantes untuk swarga. Wong selama menit kok jaluk. Iku gue bayar UMR wae. Jadi salat iku gue tuku mangan tok ora cukup. Sementara wis kedungsangan ning bumi. Ana segara kok dus-dusan cek delok wong wudu. Wis masih ada. Mbok nang masjid sering teko mergo undangan wis sering tetep. Jadi normale pangeran. Kowe kurang mlebu swarga. Perkarane opo? Nak nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amal ora iso. Nganggo adil-adilan. Tapi nak nganggo fadhole pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi mau pangeran nganggo adil aja alasan mlebu swarga wis aku takok. Alasan mlebu swarga. Mergo salat mesti 20 menit ae. Wis ngono jare pangeran ngene. Lah kalau dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep pangeran. Kowe salat ra salat tetep pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilik. Pangeran apa dadi pangeran mergo mbok pilih kan ora. Itu kowe ngamal koyo apa jare pangeran. Lah untung kok apa ngaku pangeran ra usah mbok pilih wis pangeran. Nah pangeran nganggo ngono gitu. Entek. Apa meneh pangeran ngene wis swarga go ganteng elek ra iso. Gak iso, swarga khusus wong apa? Ganteng, wong elek ra iso. Ora sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Lah terus misalnya pengiran, tapi nak mau swarga kan dadi ganteng Gusti. Lah kowe wani biayai. Nata raimu iku. Entek akeh misalnya. Kowe iso bayar, gak iso kan? Jadi misalnya operasi plastik, rai elek dadi ganteng tak kira. Entek 10 juta misalnya. Luwih. Entek 1 juta. Lah kowe ning donya zakat mau kira. Gak iso. Mulane nek es ngitung ngono wong alim luar biasa. Wong alim di rumus piye? Umpama wong mlebu swarga iku saking apikane pangeran. Nek ora mlebu swarga iku pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi nama tapi kasih pangeran iku. Nabi ojo boleh elok no. Nabi kan kan wong pilihane pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya. Normal itu orang bersuara. Aku ya setuju orang bersuara itu. Kok orang cukup apa? Kuotanya itu cara poin itu orang cukup. Orang cukup. Jajal kan bersuara alasan apa? Jajal sama Mustafa Rasulullah. Alasan apa jajal bersuara? Alasan apa? Orang iso. Orang iso. Pokoknya aku bersuara orang iso. Ya setuju. Nah nganggo berdasar ngamal mereka mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyilah wae regane sakmono iki bumine pangeran to mbok kabeh. Ya wong harus perapatan mbok nggo ngegen. Laut mbok nggo adus sik delok wong utuh-utuh. Ayo kurang apa nek kelakuan ning donya kurang. Ayo. Wah, kelakuan wis kuwi. Ayo coba apik kuwi. Lagi seneng bojo men kelon ae. Lagi gedeng ngamuk. Cepat saya itu.
Padahal wali-wali, ono wali itu di bojo buah. Sing lanang bukan. Itu tahu kuwatan jima itu puluhan tahun. Sing stok kuwan, sing tok wali. Terus wedok wali, sing lanang wali. Lagi cerita tentang Isya, kalau betul-betul nih. Wah, sing lanang roh nak bojone kuwanteng langsung opo waktu. Sumpah terus sholat syukur. Sampai itu orang bojone kuwanteng sholat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tarang arek yakin lah kan. Lagi rukun kelon, nah rukun tukaran elek terus. Pas rukun yo lali pangeran terus kelon, pas tukaran yo lali pangeran. Besar bakat wali. Sampai susu cecotan, dek aku mbek kowe rabi wis pirang tahun terus 10 tahun. Tapi rong tahun hubungan inti. Rukun sing sitok yo ora ngerti nak bojone ganteng kan iku terus salat syukur ning kamar sing lanang yo nanti esuk terus ngono nganti tahun. Kowe iso ngakoni ngono. Nek iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun dadi guru. Ana sing wis ngono. Lha sekarang juga aku tak pensiun dari guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel lho. Lho Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe iku ora. Kalau nanti diceritani bapak di Dewi Badullah. Solatnya Sayyid Ali Zainal ping 100 ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora apa-apaan. Kan ana wong niru salate Umar tarawih 20 rakaat, tapi Umar nanti nisful lail kan seperang menit salat tarawih ning kene. Piro sih kena salat tarawih piro ngene? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai nisful lail kira-kira 4 jam lah. Normal tarawih itu lane darani tarawih jam tarwih istirahat. Engko tiap 4 rakaat saking suwe niku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. Malang menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa, pengumumane tarawih kan dari imam niru Sayyidina. Cara Umar cek sugeng niru nanti. Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa yakin cara pirsa. Selama ini kampanye kita kan niru cara Sayyidina Umar pirsa iku muni apa? Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlah ya. Dengan pinten tarawih 20 rakaat lan ki sami. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau terima dibina mungkin memang enggak. Tapi nak sekedar jumlahnya. Madepe di sami-sami kiblat. Salam ke ngalor simun banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali itu orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa taala. Jari ahli sunnah jamaah itu nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil itu maknane barang sing seimbang. Ya tak barane adil ya. Muadalah bahasane adil itu maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen itu regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sono widadarine wayu semua. Swarga ono babone lho ngawur. Torono apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mbek kowe. Iku kira-kira regane piro? Rak miliar. Iku kena gak mbok tuku mbek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga wis super mewah widadarine wayu. Terus ditakdir seneng kowe mbek pengira. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi di ganteng no. Ganteng no kowe tok wis biaya kan. Mulane jare kanca kula ora kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi wong ganteng-ganteng? Kenapa? Mergo Nabi mesti mlebu swarga. Dadi ngrupae ra kakean. Tapi nak ngomong itu kan ora pati di swarga. Mulane mbek pengiran digerelek. Mlebu swarga iku ya ngrupae rada repot. Jadi cara kancaku itu kenapa nabi-nabi kok mereka mesti mlebu swarga. Jadi swarga itu seneng cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu nabi wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga itu kangen. Lek kowe kan swarga ora kangen. Wah lek melete ndak kriting bisa. Tapi mau berkowo iku iso ngubah. Tapi misalnya fair-fairan. Adil gak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek kere prestasinya pas-pasan. Adil kan? Enggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga.
Itu adil. Ayo, berdasar keadilan, kayak layak gak manggon apartemen mewah, diuni wong ayu, tanpa bayar atau bayar tapi nganggo duit receh, mungkin gak? Kamu, makanya cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk surga, itu wis adilnya pengiran. Mesti Allah pakai sifat adilnya, di mana-mana sing dituku kudu imbang sampai alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku gak 10 juta, kan gak pantas. Itu wis Alphard sembunyi wong wayu gelem. Mesti ngelarang gelem itu, kan bisa. Mulane adile pangeran dadekno kowe ora berhak mlebu swarga. Cuma alhamdulillah pangeran ora disifat adil tok, disifat fadl. Fadl itu tukang ngekeki, ora perhitungan, tukang ngekeki serapan-serapan dikeki. Dia milih disifat fadl atau sifat adil. Pasalnya mbok pilih lah tetap pangeran disifat adil. Kok entek oleh memilah tetap pangeran yo disifat adil. Ayo milih sifat apa adil apa fadl? Fadl apa adil? Ayo. Fadl, itu masih aku pilih lah. Kata mama di sifat ya Fadl. Amin nanti. Jadi aku wong alim, jadi wong mulane akidah ahli sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila rutbatil ilm ila muntahal ilm. Jadi orang no akidah sebaik akidah ahli sunnah. Mereka luar biasa. Nah Mu'tazilah kan gak. Wong di swarga mergo ngamali. Ya saiki ku apa cukup amal kita butuh ku swarga. Lagi misalnya ke soleh mulai cilik nganti mati. Iku soleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kaya kowe mergawe cilik nganti tuwek, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup dong, orang cukup. Wah, malah orang pantas. Waktu dibangno amal itu gak pantas. Pantasnya namun imbangannya fadl Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya faham ini dianggap faham terbaik. Nanti caranya faham ahli sunnah Allah. Jadi sifat sebagai fayu yusibna fabi mahdil fadli wa yu'adzib fabi mahdil. Nanti kalau suwon jenang yang dunia seneng dilatih, sepuklah dilatih. Anggapnya kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut, nggih manggon ning bumine. Yo nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Kumpul tok nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqun nar walau bisyikki tamr. Terus neraka iku lawan. Sementing kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifatnya Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatin thayyibah kalau ndak sementing nek omongane sing apik. Nek ora iso walu bitolkoti wajin sementing kene bumi ku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale rugen tak sileh omah. Wis tak keimangan tak sileh omah. Aku niliki pas ketok ceria seneng kan yo seneng ketok matur nuwun. Wis rambu ajar merengut. Ritem merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng. Mulane santai-santai teng mriki ngaji ra paham ra berokokan. Kenalan. Tukar-tukaran HP wis seneng. Ya wis seneng. Sementara ora gremeng. Ada bar ngaji terus nangis. Wong ngajine ditampa pengiran ta ora nangis. Seneng. Rasa ngono wis pokoke ning donya wis. Piye ku perintah pangeran pun bi fadillah bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Awadahu wa khairum mimma yasma. Jadi seneng itu perintah pangeran. Ya mau cara wong gak etis. Istilah omah gratis, mangan gratis, pas majikan meniliki, pas kowe ketok mereng itu sangat gak etis. Jadi bayangno kowe ditinggali Allah setiap saat. Mengremeng, suka kurang suka, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rapi, gue wedok ora ayu aneh-aneh. Agar wedok ya sak aneh-aneh. Wah syukur Gusti, kula neka, mergo nekae sah. Kenapa kok sah? Ya mergo sing kula nekae. Wes ora usah bakat, tapi kalau diselira Gusti. Lah nek misale bojo tak takok iku diselira apa gelem wong lanang. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ra gelem dilaknati.
Kelon wong elek ku susah ra karo. Susahne anakmu. Ora apa-apa ngerti-ngerti elek kok. Ya mesti elek. Ayo sing lanang wae elek sing wedok ayo anake akeh elek. Mergo cara teori kok anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat. Ayo pasangan elek ayo akeh anak itu dhewe. Elek. Nah elek karuan. Sing semangat diwe tetep padha elek. Anakmu ora lahir mesti jogo kok ora koyo ibu ora koyo nyoro. Nek rapi aja ayo mari konangan. Yo cukupan ya dalil koyo ngono. Akeh kan kiai siji dalil wong wedok dijak ra gelem dilaknat wong. Iku delok konteke wong. Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nah ra gelem ki maksa malah pemerkosaan saiki malah. Lha iku anggere dilaporo berarti cara kula hakim mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Lho nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarep maksa. Dadi nek ana kasus ngono. Rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah, Rokin hakime ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini ndak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nak sing wedok elek kok sing lanang mongso iku tutup hukum. Iku wong ora normal. Ambek wong elek gana sing ngene pune kok. Dadi cara kula hakime. Wah iku wajib dipenjara. Ambek wong elek wae. Gana sapa meneh. Tapi nak sing wedok wayu lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan di ya setuju ngono sih. Sekep hukum. Ya jelas ya. Jadi ini cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api. Ora peduli negara yang sedang pacek. Kita juga gitu, apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia, carut marut, kita ning dunia butuh happy saja, karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia, kita urip itu bergantung fadhole Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Paham, nek kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Lan jare Syakik Al-Balkhi iki dituan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing al-ghaniyul akbar. Iku zat sing maha ka. Kamane kula suwun Mas, kok urip nang dunya ku sing happy. Yo susah ya sak kadare pas demo bojo sing kok susah. Kok kena aku kamu ya dulu. Kete apa kok guyu-guyu tambah nemen tambah semangat. Ya nek kowe ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sinage semangat. Bariku ya wis terus. Mun kula terusno. Niki ngaji kitab wali dora wali-wali lho matane. Masyhur, sapa sing ora Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asom iku ya wali. Iki bab cerita wali-wali. Sing kudune bar ngaji nasuk libat dadi wali. Tapi kita ora ono perkembangan. Gurune do wali lali tak murid ora jelas ya. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Dunia saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Mesti wali sing wis kapundhut iki kan belum mesti ada penggantinya. Dunia paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong saleh, mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya ada. Biasanya ada berat. Dhisik kan ngadepi wali kok Syabul Qadir Jilani padahal yang wah berat. Musa Imam Ghazali, Syabul Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesannya. Saya kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan ana wali sing nak digang pidato ora disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane jadi kowe sekali sandure sithik kan langsung masuk. Tapi yo akeh zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin alaikum mengatasi sira alaikum tetep ana sira kabeh bi khamsi khisalin lan 5 pira-pira napa jenenge
perilaku. Ilzamu ha tegese netepono sira hak ing khamsah hisab. Fa'malu ha mongko ngakoni sira hak ing khamsah hisab. Wa ada ta iki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Wa tarhibun nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing mboten saleh. Wa agama iku wa tunana rohobau warahmah. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita yang di hubungan dengan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita enggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kalau hubungannya kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadang kita merasa senang banget dengan Nabi. Senang pol banget. Mergo kanjeng Nabi iku dus syafaat. Yaiku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita itu isin banget hubungan dengan Nabi. Mereka Nabi sing itu syafaat. Ternyata kita macane selawat sakar PDW jumlahnya enggak banyak. Kamane sorong Jawa sungkan napa? Hubungan kita mbek pangeran yang ngono nak delok Allah iku zat yang Maha Pemberi, Maha Ngasih, kita itu nyaman. Jika ya Allah nyaman, banyak Allah wakil. Kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang dengan kebaikannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksud apa? Wa yad'unana rohobau warahmah. Jadi wong apik, wong sing hubungane mbek pangeran kadang ya seneng banget jenenge rohoban. Kadang warahmah, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa? At-Tarhib wa Tarhib. Ada sisi yang kita sementing etokno senenge ning pangeran, muga Allah udah sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan nabi pangeran. Mane wali-wali kadang dungo terus muga pangeran apian. Kadang nanti suwi gak tau dungo, muga sisih. Wong jika ini nikmat saiki ora bisa memenuhi syukure kok jaluk meneh. Jika ini nikmat saiki ora bisa memenuhi syukure kok jaluk terus isih. Lah kowe iku ya ora duwe sen blas jaluk. Dadi makommu separuh. Separuh ora iso dadi wali kan koyo manuk kok mau nganggo apa? Siwi sitok iku ora iso terbang. Lah kowe separuh, angger saleh separuh. Sing khusuk amen tarhib aku terus ke pangeran. Nanti pangeran bangun aku polisi kok kedeni ngono kira-kira. Polisi sing jaga STNK niku maksudnya. Sing urusan tilang. Mun mesti wedi. Waduh kalau ada nabrak gara-gara nonton. Dia nggak STNK, ketemu polisi putar balik langsung nabrak. Mulu terlalu, padahal polisi yang mau nilantok kan yo gampang aja. Tiba-tiba dia tipu. Waduh, wong santri yo kadang kuwajo. Oleh wedi kiai itu lumai wedi pangeran. Santri jajal, santri subuh-subuh, kurung kaya ala sholat, yo pangeran itu sholat santai. Jajal kiai ini sing derem. Ini kadang-kadang repot jeneng dunya. Karena iku boleh-boleh sirik ayo repot. Jajal wong lewat di pelaturan kok lewat di polisi. Mana dadi anekdot. Ana polisi jaga ning rambu-rambu, ana wong melanggar. Tahu enggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu, Pak. Kenapa melanggar? Enggak tahu Bapak di situ. Ente jawaban. Tahu enggak kalau ada rabu pelanggaran? Ya tahu, Pak. Kenapa melanggar? Enggak tahu Bapak di sini. Berarti di pelanggaran atau di polisi. Santri yang ngomong. Kau ngerti nak subuh, ngerti nak dosa. Ya ngerti. Kok tenang Pak? Lah boten ngerti konten jenengan. Ada repot. Oh kiai polisi terus atasan itu menakutkan. Nah jajal kowe wedi teko terlambat tuh wedi pangeran tau di atas. Di atas. Ya gue sebenarnya wong dihisab pangeran berdasar iki. Ana pengaturan di polisi ku wedi aku. Di polisi Gusti. Ya salat subuh jamaah wedi kiai ku wedi aku, wedi kiai. Umah disiksa pangeran. Susu mau kita warai gitu sebenarnya ngadepi pangeran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai saat sange-sange kula. Ajane itu ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sebenarnya wong itu tak. Misalnya anak meramain HP, itu wedi mergo HP itu gak penting apa wedi bapak. Tidak. Sebenarnya pangeran tersinggung. Kowe ana pelaturan mesti sapa di polisi Gusti. Subuh di kiai. Toko kantor awal wedi pimpinan. Gak tahu wedi aku. Ngapunten Gusti. Mboten. Terus pangeran tersinggung. Aku iki Sayyidul Azhar. Bos dari segala bos aku, raja dari segala aku. Mestinya sing pantes mbok wedeni ku. Aku. Wah, entah ini jauh mati. Kita mari bocoran nih, ben pangeran iki. Ya tomo ya. Bos aku ora karo-karo.
Ya tawarai ya. Tawarai jawabannya ojo lali. Tulis ojo lali. Nang kok lali yo bahaya. Tapi ki saiki eling lah anak bakate disiksa lala ya lali. Lho niku wonten tentang Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak kewedi di kaya kowe ana wong preman wakal. Kayak nglori kan ya wedi ditabuki disadu. Walhasil terus akhirnya jawabannya wong pinter. Rojau tuka waqiftun nasa. Kula niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan, kok jenengan wapian. Tapi pimpinan mboten pati apian. Akhir pengiran dia serah masalah. Ya tak warai jawab bahasa Arab. Rojau tuka waqiftun nasa. Apa? Rojau tuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku jenengan ku nyaman. Podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang manusia, manusia ganas Gusti. Sekali diabaikan ditilang tenang. Cara teng pondok keluar jamaah mbek Pak Yai gitu takzir. Jadi mereka itu tidak sebaik jenengan. Lalu sing kula abaikan ku jenengan. Terus mengenan ya serawo. Awarai gitu. Sebenarnya kowe ngadepi pertanyaanmu. Pelaturan mbek polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok mbek kiai medeni ndi? Zaman kiai ini tindak pelaturan harusnya kan tetap jalan. Tapi nek ana kiai ini jalan terus. Oh, santri kiai ini lunga sombong nang kene. Kalau zaman sekolah teng madrasah anggur tak kiai tidak. Alhamdulillah. Apa meneh wae mukhafadah kene rong diapalan. Oh, sopan iki pol jenenge iki. Cuma nak tidak pengajian, saya repot kadang keterusan Pak Yai tipu. Kadang keterusan muni alhamdulillah perkara ini. Parah beda-beda ini. Bodoh-bodoh sing kuat kan tiap hari nambah hafalan. Kadang rong hafalan kudu seko. Kuwi pancen kiai teko problem tenan. Kok nate iki kisah nyata. Bodoh-bodoh ora dihafalan. Bareng kiai ini teko nang kelas. Wah, bocah pucet. Gang sak menit pengen. Lalu ana tamu kampung. Assalamualaikum. Ya ini pernah Pakde kula kabudut tasih sekelas dia. Sempurna. Nah ana tamu ning kelas itu seneng. Kemungkinane iku biasanya zaman iku ngundang takziah. Wah, aman loh. Sempurna nih. Kiai duwe masalah itu sempurna. Wah mata nawang bener-bener. Menurut saya udah jadi kiai. Yang ngono bareng jadi kiai dek sok bejat. Mungkin rasa ngono luana. Luana seneng no kiai terlalu ketat. Orang tahu santri luana. Biasa lah. Mau diponcok jadi goblok di sini mondok. Saya ngomongnya ibu wetat. Kau ada kuota terus. Tak umum nani santri gua. Aku anem masa lalu. Masalah wong. Ya ndekne dhisik jarang sama santri wajib jamaah, wajib ini wajib. Itu apa zaman mondok. Mbok wong disen sithik. Mana-mana. Mau mergo jogo citrane pondok ben eksekusi pondok itu steril. Wah demi hadun nafsi itu ben citrane pondok itu. Oh, 2 tahun kudu apa, nar apa video. Ndekne dhisik hafalan 6 tahun. Ini mau radhi senjoro kulo kiai ngono radhi sing kudu ditobat nang wong. Yo ana kiai ngono iku goleki kancane. Iku satu-satunya cara. Kiai terlalu goleki apa? Jane yo gurune sing ora gobloke, tapi kadang wis kabundut. Sing paling mungkin iku jane luwih ora gobloke yo gurune. Kan ro setone mlunting apa kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kabundut. Terus repote guru nak dijak ngelek-ngelek wong dene ra gelem. Nah kanca kan semangat. Tak guru biasanya ra gelem. Guru kan luwih legowo. Santri sing sok suci padahal dhisik nuwakalan luwih iso suci. Nah, kanca kan gak iso. Iku golek kancane. Ya tak watak ijazah murid-murid. Ana kiai mutegas iku goleki kancane terus sangoni kontrol. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Undang yang pondoke tuntas kiai ini. Dhisik kiaimu iku mbek aku kanca borot. Seneng
santri deh. Tahu ditut mergo gak iso apalan. Ya ora ijazah santri-santri. Nah ana kiai sok dinas iku rapat ngundang bersama di luar. Mungkin critakno nggih Pak sejarah kiai. Kesane sing apik, mungkin critakno nggih Pak sejarah kiai kula. Kesane kan tetap sopan. Kamu tutup-tutupi Pak Fer mawon. Cuma sangoni sarada akeh ben untuk nyanyine rada suwi. Wong balik nak kanca ora mesti cerita masa lalu nih. Wah, katanya cerita. Lagi niki, itu aslinya sing dikepingin ra iku. Wong pas pacaran mbek aku kuwapok. Wong nek kanca sing padha gede. Wong harus dicek bareng kamu hafadzah. Kalau nu dikonco ide di kiai, wong ngapal iki milkhan ra iso. Bareng pas mukhafadzah pinter gurune wae kalah. Milkhan kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Carane surat itu surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti itu. Falamma dhahabu sing walamma dhahabu ada yang pakai fa, ada yang pakai ya kalau surat Yasin hingga nasi rasul kata wafidah ngono sing faidah qom itu sing faidah jambul akhir. Mulane ke Yasin susyat gara-gara itu. Wae faidahum jamul lajin aku tur balik nang qom itu. Dadi wae bar balik meneh. Jare sing kok guri fil bar qom itu. Singkat cerita, bareng setor milkhan itu gurunya kalah. Caloro itu cocokan. Yo, kok nak misal luhu itu dirimu ngene. Nah, kudu pokoknya ono sandi. Mergo lafat itu lafat mantanane bocah-bocah. Tenan caloro itu kan kiai nak mukhafadzah kan gak nyemak dhewe. Kancane kon nyemak, kiai ning kono. Jebule iki kong kali kong KKN. Lumaknya. Barang-barang sing kita ya ditolong kancane. Gurune wis iskal. Usulanya. Padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Lah ngono iki saiki dadi kiai. Sampai saiki ra kiai ning ngomong, "Kiai ku akhir mondok kefutuh." Jare sing canak kali. Ngono iku lho pesen ade guru khusuk. Ora roh nak dunya ono mainan. Oh, mata ngomong. Saiki dia gurune wis gak ono. Seksine kancane saiki. Lah tapi iki kok masalah cak loro iki. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah iki. Angel lho ngapalno. Unggulan nate roh diskusine bocah hafid loro. Terputus. Aku sering mudah, falam madzabu gampang. Delok ekspresine kiai ini. Engger kita ngenes, falam madzabu kita kecewa. Ya berarti ganti falam madzabu gampang. Ya itu jadi ijazah. Pokoknya nak setor delok ekspresine ku. Mulai kita kecewa lafat itu ganti. Terus dia langsung salah. Padahal pilihannya kan loro, mau falam mbek. Falam. Terus falam madzabu. Falam langsung diterima. Masalahnya yang wau mbek. Jadi akhirnya santri bulat kabeh ngadepi guru. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mana mana anak kiai dinas itu, kowe nggawe pengajian ngundang apa? Bukan Pak, jangan cerita sejarah guru kita, karena kita pasti ngikuti. Oh. Lah berhubungi kancane kan gak segan-segan ngomong eleke kiai dong kanca wae. Kiai cara masyarakat, cara kancane kan tetep. Kita ijazah yo dadi. Fa'malu hawa hada tarhibun. Ku butuh nyembah sira kabeh wong Allah bikot hajat iku